gur arep pengen manuk-manukane mbok yo gawe timun apa anu pare kono sing ora resiko meteng. Kegiatan esokku resik-resik omah ya sing dadi bojo sing apik. Dilanjut nyapu karo ngenteni Mas Wiyat sing tangine mesti awan. Nyapu wis rampung, Mas Wiyat durung tangi, mending tak sambil lembet-lembet klambi. Garapan wis rampung kabeh, kira nyapo ngene iki. Wis rene garapan, kadang ya bosen, mending dolanan HP. Oh iya, mending delok film, sapa ngerti iso ngobati bosenku iki ben iso semangat. Filmnya wis bar, akhirnya semangat meneh. Pengen resik-resik omah, tapi kabeh wis resik. Arep umbah-umbah, tapi kelambi renek sing reget. Golek katul karo mangsamu. Urip iki open-open wedhus, aja open-open bojone wong. Ukut sak sembarang. Biar sabusu begini Wong arep rabi wedi nak dipegat. Ora sah rabi. Wong arep rabi kok wedi lek dipegat. Makane yo nek kowe kena tak omongi mbok kowe perawan, mbok kowe rondo. Nek kowe sik lagi sepacaran ngene iki, sing tak omongne masa depan. Aja sing tak omongne gur icli kae, gur kelonan ning kamar pira, kelonan ning endi, ampre ben ra meteng piye. Aja gur kuwi sing tak pikirne iki jajal. Sing tak pikirne iki masa depan. Carane komitmen sing bener ki piye? Mas, aku besok mbok openi apa ora, Mas? Mas, kowe kerja ning ndi, Mas? Mas, ade sok ben duwe anak pira, Mas? Duwe anak 11 apa piye, Mas? Gawe grup bola. Iya toh? Mas, ade wis sok ben anu aja sampai selingkuh padha selingkuhe ya, Mas. Kudu padha setiane ya, Mas. Sing diomongne masa depan. Sing mbok omongne gur kelonan. Nah, ya suwi-suwi ujung-ujunge pegatan. Bar ditumpaki gek bare wis maleh. Bare rabi 3 sasi terus budal ning pengadilan. Baperi bojone wong ki piye solusine? Alah, cuk, tak omongno, Mbak. Tak omongi. Aja gampang baper. Kowe iki terus lek baper ki wong wedok iki medeni. Nyanyoh ngene wis dikek-kekne sak apa-apane dikekne kabeh. Jan tak omongno. Kowe ngerti gak? Wong lanang kuwi, Mbak. Kuwi iki gur penasaran, kelalan, ya toh, penasaran, kenalan, ya toh, bare ketemuan, terus kelonan. Mari ngono bar-barane ilang kaya demit ning perapatan. Ngomongno. Kowe ngerti ra? Makane aja nyanyoh dadi wong wedok. Aja lek mungeyel lek kowe dibaperi bojone wong. Jan. Lek gur arep pengen manuk-manukane mbok yo gawe timun apa anu pare kono sing ora resiko meteng. Gamput. Masuk kayak mimpi aku ketemu awakmu penting posisi ini. Yuk, roll and action. Cut. Untuk semua ini. Iya, Sri. Kelihatan. Roll and action. Iya, Bang baik cah. Nek saka yo ngene iki dadine. Cut. Ya, 3. Wes saya pisang kas, nemoni Mbak Gue. Dia wali bismillah. Moga-moga berhasil alhamdulillah. Terus. Wes saya pisang kas, nemoni Mbak Gue. Dia wali bismillah. Moga-moga berhasil alhamdulillah.
primen. Kayak gue dibaca. Moga-moga berhasil, alhamdulillah. Tat. Anu, sing ini kan enggak megok ya, sepi. Saya mau buat jam. Untuk mentas mau berangkat. Mau berangkat. Batang cepekan. Mau ning kono endinge. Jajan. Endinge ning kono, kelas piling alih, aku digeret mami. Oke. Tanpa last mini. Tanpa las mini. Oke. Lah aku digeret mami kok joblosnya ini nek. Rawat tasan. Ya, aku jelasin yang kayak ya. Jelasin juga gambar udah aku. Iya. Kita kelas 80. Kadang-kadang ya. Iya, dia kurang. Ya. Roll. Action. Yo bos, Pak Bilawasmi. Yo bos, Pak Bilawasmi tanah yang dulu kerja ralanya. Yo bos, mosok operasi Asia Afrika setelah kamera masuk. Sulit lah. Asia Afrika. Asia Tenggara dulu. Mosok sekelas